الرحمن الرحيم Ngawiti isun kalawan nyebut asmane Allah kamurai dunia turkang asing akhirat mugia rayu berkasalamat Amin. para jamaah Ayah. para guru Oba. selamat dunia akhirat. Amin. Ya robbal alamin. Ayo. Ayo. Dah. Rada bentak dia ta. Rada bentak. Lawan jenertagakan malih mangkana wajana mangkai sun satu na indi mesin sundonong kang kakasih sultan rodin mangkai sun tinita dan saparabu nituden mangko paraja angraya syawang kaning nagare lan wong mancana gara ya rabbana magana isun kaliwat lawe daman isun bariaratan lan wantung nakan arab tan sorot mangka ujar suringati banar tan kana siwanya taning gaos dangu kabeh ponus kalungguhan dening sun miwaing dening samuhidin tanopon anak sekolah tarik ya Rabbana terus padat ini kayat kang kaping sawinarne saking sekagalika mulia kang agung karon gunung kakasih puna panaron seung barjasmani lawan seumur baca jika kali amus anak isun amir sah semuidin dening takone dening si jiwa